Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun komunitas paguyuban ingkang begja rahayu, komunitas sing bahagia. Gesang sesarengan ing alam donya menika yen boten dilambari kanthi kapitadosan utawi nggih niat ingkang sae temtu, anggenipun gesang sesarengan boten sekeca, ora bakal kepenak. Wonten ing brayat kemawon yen anggenipun bangun gesang sesarengan ing antarane bapak ibu tiyang sepuh kalian anak, sok-sok ya boten kepenak, merga ya siji lan sijine kadangkala duweni gegambaran gesang sesarengan sing beda. Sing siji karepe ngono, sijine karepe ngono, sijine karepe ngene, sijine karepe ngono. Nah menika yen boten dijembatani lan kados pundi lajeng bisa sesarengan mujudake kekarepan-kekarepan, temtu ana sing bakal dadi korban. Menapa malih yen anggone bangun gesang bebrayatan niate sejak awal pun boten sae. Nah menika sing ndadosaken gesang sesarenganing brayat menapa malih nggih wonten pasrawungan dadi ora kepenak, ora nyaman. Awit yen sampun gadhahi niat ing manah sing boten sae, apa-apa terus diupayakake supaya niate sing boten sae kala wau saged kelampah. Umpamane kemawon yen gen sinetron anggone pengen bangun gesang bebrayatan merga pengen nguasani bandane, merga kasengse marang pangkat derajat lan jabatane, boten amargi kepengin tresnani sing dinikahi. Yen sampun gadhahi niat Allah, apa wae sapa wae terus ya pengen supaya niate sing Allah menika saged mawujud, saged kelampah. Mila kula panjenengan sami ing gesang sesarengan nggih sadar menapa boten sok-sok ya bisa niteni wong kae niate ora apik, wong kae niate ala, wong kae mesti nek ana mung gawe masalah lan sapanunggalane. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Gusti Yesus ugi ngadepi tiang-tiang Parisi, ahli kitab lan para imam kepala sing pancen duweni ati sing ala tumraping Gusti Yesus, saengga menapa kemawon cara dipigunakake kanggo mujudake niat ala kala wau. Nah kados pundi cariyosipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Markus bab 12 ayat 13 ngantos dumugi 17.
Nalika samono para imam kepala, ahli kitab lan pinituwa padha kongkonan wong Parisi lan wong-wonge Herodes sawetara sowan Gusti Yesus perlu nyrekal panjenengane. Wong-wong mau padha nyuwun preksa, "Bapak Guru, kula sami mangertos bilih panjenengan menika jujur lan boten merduli dhateng sok sintena, awit boten mawang tiyang lan mulangaken margining Allah sakleresipun. Menapa kenging bayar paos dhateng Sri Maharaja menapa boten? Menapa kita kedah bayar menapa boten?" Nanging Gusti Yesus priksa alaning atine lan paring wangsulan. "Ya kene kowe padha nyoba aku. Kene aku weneh ana dinar dak delenge." Gusti dicaosi dhuwit dinar, banjur mundhut priksa, "Iki gambar sapa lan tulisane sapa?" Atur wangsulane, "Sri Maharaja." Gusti nuli ngandika, "Yen mangkono, sing hae Sri Maharaja caosna Sri Maharaja lan sing haing Allah caosna Allah." Kabeh padha eram marang paring dalem wangsulan. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus rikala priksa bilih saperangan tiang-tiang Yahudi mirungganipun para imam kepala ahli kitab pinituwaning agama Yahudi menika nggadahi ati sing ala lan badhe nyrekal Gusti Yesus. Gusti paring wangsulan sing cespleng, wangsulan sing langsung mengenah bab pareng menapa boten caos paos dumateng kaisar. Awit pancen rikala tlatah Yahudi menika dikuasani dijajah dening pemerintahan Romawi, wonten tambahan pajek utawi paos. Boten namung pajek marang padaleman suci, awit nggih tiang-tiang Yahudi menika kathah-kathahipun ngrasuk agami Yahudi lan padaleman suci dados pusat keagamaan. Mila nggih kedah caos pajek lan kula panjenengan sami jejering umat Katolik salah setunggal cara supados pasamuan suci utawi gereja saged tetep lestantun, tetep berkembang, bisa berkegiatan ya awake dhewe tanda kutip pajek mbuh lewat kolekte, pisungsung wulanan, sumbangan, bantuan lan sanes-sanesipun supados sedaya ingkang dados kabetaning pasamuan suci saged kalampah. Ning menika benten kalian pajek sing wis diitung kanthi permati, kewajibane pira sing kudu dibayarke wonten ing pasamuan suci, mbuh kuwi wujud kolekte, sumbangan, pisungsung wulanan, donasi lan sanes-sanesipun adhedhasar kerelaan, sukarela, ikhlas tanpa peksan. Mila yen kula panjenengan dados tiyang Katolik manggen wonten ing tlatah tertentu, paroki tertentu, awake dhewe ya duweni hak lan kewajiban wonten ing paroki anggenipun kula panjenengan berdomisili. Ampun ngantos awake dhewe dadi wong Katolik malah ora netepi kewajiban hak awake dhewe ana ing paroki domisili, wonten ing paroki tetangga malahan. Nah menika sacara hukum boten pas, sacara niat mbok menawa ya boten sae. Gusti Yesus rikala mriksani terus paring jawaban, ya apa sing dadi hake Sri Maharaja caosna, sing dadi haking Allah caosna. Ora perlu digawe ribut, dicampur aduk. Kekalihipun menika bab sing beda. Pajek marang Sri Maharaja menika nggih amargi dadi warganing Sri Maharaja merga dijajah dening pemerintahan Romawi. Lan caos pajek marang Allah ya merga pitados ing Allah, ora perlu dipersoalkan. Kula panjenengan sami
lumantar jawaban dalem Gusti kaajak supados ngelimbang malih lan gegulang malih kados pundi anggenipun bangun iman kapitadosan. Menapa kula panjenengan namung tansah nyuwun ing ngarsa dalem Gusti supados nyembadani kanthi wajib apa sing dadi panyuwunane awake dhewe, apa ya awake dhewe sampun kanthi ikhlas rila legawa nyaosaken kewajiban kula panjenengan ing ngarsa dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.